Gawe payung kobong sare. Dari Dayon iki nggo. Iya, no. Rame iki ya. Namata. Jakenan namelu rek. Jakenan melu iki. Melu apa? Melu delok. Iki kuwi acara apa? Apa ibu? Toprak, sok kemis ibu. Maksudnya ketemu apa? Itu cari tau. Ketemu gitu lho tanggal. Dan dilihat-dilihat lah jantan deh. Baru KS. Sing video ramah terus sih gua. Dari Dayon iki nggo. Iya, no. Rame iki ya. Namata. Jakenan namelu rek. Jakenan melu iki. Melu apa? Melu delok. Gawe payung kobong sare. Ya, ya. Berayang demi berayang.